Nggih, badhe tanglet ngapunten. Monggo. Setunggal tok pertanyaan kula mawon. Kuncine niku lho, rumah tangga sakinah mawaddah warahmah niku pripun? Wonten nggih. Ngapunten. Kathah kuncine. Nggih. Sakinah niku tenang. Tenang niku nggih dhahir, nggih batin. Nek batine durung tenang, njabae gak ngarah tenang. Mergo njaba iki digerakno teko batin. Wae niku aja pisan-pisan suudon nang bojo pean. Iki kunci pertama. Nggih. Kula cerita. Enten arek mboten kula sebut jenenge, mboten kula sebut daerahe. Ado teko Sidarjo. Nyambut gaene nang Sidarjo mboten kos melok di omahe kancane di Sidarjo. Nyambut gaene mek 5 dina. Jumat sore mulih nang omahe ado iki mang sepeda motoran. Minggu bengi kadang Senin esuk budal nang Sidarjo nyambut gawe maneh. Nek oleh duit waktu iku niki pun suwe niki. Enten 10 tahunan. Arek niku kepala bagian. Nyambut gawe 5 dina iku waktu iku bayarane 1 juta. Duwe anak wedok siji si SD cilik. Areke cerita kula mulai dina Jumat mingguan bayarane. Nggih. 800 1 juta iku mang. 800 dikekno bojone dheke 200. 200 iki dheke digawe urip seminggu di Sidarjo. Ya bensin, areke gak rokokan. Areke meneng gak mendem gak anu, gak blakrakan gak. Lah arek iku cerita nang aku, bojo kula niki kula paringi 800, kula seminggu mulai Senin sampai Jumat niku 200. Kula nggih mboten kos, kadang nggih iku sego pecel esuk kate budal nyambut gawe sore ngoten tok. Kula nggih mboten rokokan. Duit 200 iki cukup nek kula damel bensin ambek mangan. Kos gak. Ngoten niku padahal di omahe iku duwe sawah. Artine bojone gak tau tuku beras. Cukup lah. Duit 800 nang desa digawe urip anak situk kecukupan bahasa. Tapi arek iku cerita nang aku. Bojone iku terus anu ae. Amen iku mas ambek wong wedok medhit. Kurang mawon. Wah, nemen kurangi. Bahkan sering nun sewu bahasa njaluk pegat. Nggih. Lah, ketika arek iku cerita ngono, sepurane aku gak duwe jawaban. Aku ngono. Coba pengen cerita. Mulai rabi pean. Mulai niat rabi pean. Wis pokoknya pengen mulai rabi cerita. Marek iku langsung cerita. Anggiyai. Ibune bojo kula, ibu mara tuwa kula. Niku terkenal di desa iku jahat sedonya. Kula rabi ora sedina teror dikukut, teror dibuyar-buyar, dibongkar. Kula niki diceluk kali ibu mara tuwa kula. Ambek bojo kula niku. Saiki kon nul tak contohno jenenge. Anakku dadi bojomu. Sandang pangan papan kewajibane wong lanang arek wedok. Anakku kecil gak tau sapa. Mana ya apa kok iso nyukupi ana. Dadi kesimpulan kula Yai, wateke ibu kula niku tenggene bojo kula ngene iku gak kenekan kedonyan. Stop. Saya punya jawaban. Ngene ya. Nggih. Wis, aku duwe jawaban. Cukup cerita pean. Nggih ya napa? Awakmu nul
duwe suudon nang bojomu, nek bojomu iku kedonyan, bojomu iku gak kenekan. Nek suudonmu iki pancet nul, basi bayaran aja 1 juta seminggu pean. Basi bayaran 1 miliar, mbok kekno bojomu kabeh. Yuk, seminggu 1 juta, 1 miliar, seminggu 1 miliar. Nek awakmu sik duwe suudon, tetep bojomu gak trimo. Polake bojomu mbok arani elek, bojomu mbok arani kedonyan, bojomu mbok arani gak kenekan, pangerane bojomu gak trimo. Maka sakinah mawaddah warahmah, cinta dan lain sebagainya bukan urusan uang. Buahen suudonmu. Bojoku iku apik, bojoku yo nriman. Insyaallah bojomu berubah iso nrimo. Maka konsep tasawuf tidak pernah menyalahkan orang lain. Aku jane sik suudon ngarani bojoku elek. Bojomu ngarani awakmu ya elek. Aku ngarani bojoku kedonyan. Bojomu ya ngarani awakmu kedonyan. Bisa diterima? Bisa. Ya, yang kedua, bojo iku gak sekedar dikei duit, gak sekedar dikei dohir rezeki. Ya perlu didongani, difatihai. Wong menungso iki gak iso apa-apa, sing iso iku Gusti Allah. Cono dijak sholat bareng, mari sholat sepuro-sepuroan. Adem omah iki. Tenang omah iki. Muga-muga dik ya dadi bojoan donya akhirat, aku sepurane gak salahane, sing wedok ya ngono. Sami-sami Mas, mugi-mugi tentrem. Maka konsep pertama, hilangkan suudon. Ojo ngarani khususnya bojomu elek. Balik nang awakmu dhewe, soro awakmu dhewe. Yang kedua, bojo itu gak mek dikei sandang pangan papan dohir, juga butuh sandang pangan papan batin. Ya kono sholat jamaah bareng, didongakno, difatihai, dijak ngaji dan seterusnya. Pola apa? Nek rezeki dohir tok akeh, gak ono agamae, panas di rumah. Mudah-mudahan keluarga kita dijadikan mawaddah, sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin.